Dadi kula cerita sedikit tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh niku nak ngendikane para ulama awwalu rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Dadi rasul pertama sinten? Nabi Nuh. Adam mboten diitung mergo dianggap namung nabi sing ngurusi putra putrine piyambak. Idris nggih mboten diitung dianggap nabi sing nggih nabi ngoten mawon. Dados Nabi Nuh napa istilah awwalu rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Kan nabi urutane kan hum Adamun, Idris, terus Nuh. Jadi Nuh itu generasi ketiga dari urutan nabi. Tapi dari urutan nasab nggih pun banyak. Nabi sing khas rasul nggih mulai Nabi Nuh. Terus umate Nabi Adam kados jenengan kula sakniki ini Sulaiman mboten Bani Adam min dzurriyyatin Nuh. Nggih dados generasi Adam, Idris niku entek. Kantun tiang 80 sing selamat sing derek praune kapale Nabi sinten? No, mulane tiang sing sakniki urip zaman Rasulullah niku tiang sing sakniki urip niku diistilahno teng surat Isra dzurriyyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Dadi nggih tiang-tiang sing sakniki sedanten istilah apa dzurriyyata man hamalna ma'anuhin innahu kana abdan syakura. Dados kula jenengan sedanten niku turunane tiyang 80 sing nderek teng kapale Nabi sinten? No, artinya kita harus bangga piye-piye mun disterilkan nggih karena kita sudah disteril, nasabnya diperbarui. Cek sing liwat Qabil nggih sing wis bulet-bulet niku terus diperbarui lagi kita pakai nasab napa? Nasab baru nggih niku 80 orang sing semuanya napa? Mukmin. Terus setelah itu ya kita cemari lagi terus aniki macam-macam terkontaminasi lagi parah meneh saniki. Nah terus ciri khas tiang dakwah niku benten-benten. Nabi ulul asmi kesepakatan ulama niku gangsal. Nggih Nabi Nuh, terus Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Muhammad. Tapi satu-satunya Nabi ulul asmi sing Nabi Muhammad nggak boleh ngikuti tradisinya itu kepada Nabi Nuh. Ke Nabi Nuh nak pun duka niku maksudna sak anak putu. Nek maksudna sak anak napa? Putu. Berarti Rabbi la tadzar alal ardi minal kafirin napa? Dayyara innaka intadzarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Gusti tiang kafir itu musnahkan sak anak turune. Engkau misalnya wong kafir iku kok dia anak turun, yo anak turune yo elek pisan. Wong anake wong gendho ya mesti dadi napa? Gendho iku pikirane Nabi Nuh. Lha iku sing nyuwun sewu gak dicocoki utawi dibedakno teng syariate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syariate Nabi wong gendho iso dadi anak saleh. Meskipun kowe ora ya rada bisik-bisik saleh iso dadi anak gendho paham nggih. Lah niku yo kowe yo aja GRC. Iso diwalik nggih saged napa? Diwalik. Tapi sing jelas niku ini nggak bisa diikuti oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Malahnya dalam Thariqah Sadiliyah niku Abdul Hasan As-Sadili niku ngendikan jelas umpama ilmune Nabi Nuh kaya ilmune Nabi Muhammad anna fi aslabihim mayin yu'minu billah. Kalau andekan Nabi Nuh itu tahu yang diketahui Nabi Muhammad bahwa dalam punggung-punggung orang kafir itu ada zuriyah, ya ada sperma zuriyah calon mukmin, maka Nabi Nuh tidak boleh atau enggak berani maksudnya kaumnya. Mereka nak mateni wong kafir berarti dia mateni potensial mukmin yang sekarang sedang dibawa orang kafir. Lah itu repot. Lah iku nunjukno nak Nabi Muhammad itu secara ilmu luwih hebat timbang ilmune Nabi Nuh alaihi salam. Mereka jaga potensi. Dan itu dibuktikan Allah. Ini ku malakul jibal matur teng Rasulullah siap menghabiskan orang Quraisy. Terus dari Nabi Muhammad kula siapal niki teng kitab Bukhari, teng kitab Sahih asawahu ayyukhrija min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Ojo piye-piye iku mereka iso wae sok ben duwe anak sing iman be Allah la yusyriku bihi syai'an. Tenan. Abu Jahal dia anak jenenge Ikrimah wali merah karuan. Ikrimah bin Abu Jahal.
top-tope sahabat sing bela Islam jenenge Khalid. Khalid itu anake Walid. Walid itu gendo-gendone wong sing musuhi Kanjeng Nabi. Sapa sing ora roh jenenge Walid bin Mughirah? Sinten Walid bin Mughirah. Abu Lahab duwe putri wayu melok hijrah jenenge Darrah. Anake Abu Lahab. Sampai pas derek hijrah teng Madinah digojlok mek tiang-tiang Ansor, tiang Muhajirah. Mayuhni angki imanu kisayan. Kowe ora bakal imanem tampa wong bapakmu kafire dinas Quran. Bapakmu kafire. Akhirnya matur Rasulullah duka. Duka, bagaimana mungkin Anda menyakiti keluarga saya di depan saya, kata Nabi. Karena Nabi duka, terus sahabat itu toleransi yang makmume Darrah ora maca tabat jada abi wa tab. Mergo iku sangat-sangat apa menyinggung. Mulane maca Quran ya hati-hati. Mergo riyen wonten tiyang munafik damel masjid. Niku imame men maca abasa wa tawalla anja ulama. Ben wong eling nak Muhammad tu tahu salah. Lha ora ngajar kok nganti ngono. Wong gendone mulane wong hati-hati. Kowe maca Quran kok diniati ngenang salahe Nabi Muhammad. Mulane wong iku ya angel. Mulane atok kaya kowe ora paham wis maca apa kono karep-karepmu. Sing penting cepet nang bar wis bar wis. Mulane ya pemene nak traweh. Waladhdallin Yasin Allahu Akbar. Parah. Jadi macam-macam dunia macam-macam. Nah saat ini ketok bener teori ini Nabi Muhammad kata gendo ora salat anake melok TPG, anake poso bapake rong poso. Anak iso salam bapake ora iso napa? Salam nunjukno nak wong fasik ora mesti anake tetep napa? Fasik. Nak wong saleh anake fasik jarang. Enake mati Nabi Muhammad jarang. Paling anake kiai alim paling medun ra alim, tapi kan gak nganti fasik. Jarang nganti fasik gendo teman-teman paling medun sithik-sithik engko balik meneh. Paham, tapi gak jarang lah. Nah iku sing syukur. Iku sing bedane syariate Nabi Nuh mbek syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.